Assalamualaikum. Assalamualaikum Bu Kaji, Bu Ji. Waalaikumsalam. Ono apa? Awan-awan kok tekan kene he? Ono parigawe apa? Niku Bu Kaji, kula mriki niku wonten damel kedhik. Lah niku Bu, nek angsal kula mriki niku badhe nyileh utang arta kalih jenengan niku Bu Kaji. Lah arep utang pira? Lah kowe iku utang winginane 350 wae ora mbok kei kok. Iki arep utang eneh sok kapan oleh nyauri iku. Iku Bu Kaji, kula ajeng nyileh 1 juta kangge urun larek niku lho Bu, sekolah urun LKS kalih tinggi tumbas wedak glowing ngelek kok Bu Kaji. Dulur iku wonge. Lah nek dhuwit iku ya ora ana dulur-duluran le Cah. Dhuwit ya dhuwit, utang ya utang, ngemen ya ngemen. Dulur iku wonge. Nek masalah dhuwit utang iku ya ora ana cara dulur-duluran. Lah pripun iki Bu Kaji? Kula mboten jenengan utangi, mboten sakeh kula. Lah utang wingi nak kula pun gadah arta lak kula sauri le Bu Kaji menisan kalih niki Bu. Sakene nak apik lho Bu kula niki. Ya Allah, sepurane Mah Fatimah, aku iki dhuwit ana dhewe ngene iki ya butuhanku akeh kok ape tak nggo nyemplung mara sawah. Sepurane sing akeh ya. Lah karo dene leh makeku. Utang kok arep nggo tuku wedak glowinge anakem leh. Lah ra mangan ora utang lak kono. Lah utang kok tuku wedak glowing leh Mah Fatimah kayakku kok ora masuk akal. Lareke kula niku pun edian nangis kosel-kosel nyuwun numbaske wedak glowing kados niku kanca-kancane rencang-rencange ngene iku kok Bu Kaji. Nek ngoten nek 1 juta mboten jenengan paringi gangsal atus ra ngoten Bu Kaji nggih. Kersane tinggi tumbas wedak glowing kalih bayar LKS. Wes aku ora duwe Mah, aku ora duwe iki ape tak nggo nyemplung. Aku nyeplung ning sawah kok sepurane sing akeh ya, sepurane sing akeh. Nggih pun Bu Kaji lak mboten angsal. Kula nyuwun pamit.